Kok iso Mbah, ngono? Malah Tata ya sik duwe melolo iki. Aku malah rado aku lho kok duwe kita Lah, tak aku ya ngono. Mergo iki sok serangan sok muncul nang nggon Melolo kuwi. Ora nang YouTube iki lho, ora melolo, mbuh apa tiba-tiba komen. Kayak aplikasi ngono. IG, buka apa. Terus ono kan. Padahal ora tau buka jadi kan Semua mari dracin ada gratis mosok. Yos tak download. Aplikasi drakor. Walah, aku malah rado ki. Ya Allah, ketinggalan zaman sah. Salam dari Wirawardhani Wirid nggih Kang Sabar Widado, matur nuwun. Soalnya Tata ti delokane kuwi. Nah, aku ra seneng sih sik bahasa Indonesia ngono kae soalnya wagu. Aku senengnya tetep bahasa Cina. Mbok ora dong. Tapi apik wae kan suara asline, nek wis bahasa Indonesia kan wagu banget. Ngono-ngono iki lho. Kok Iya. ya seneng ya. Ya ngono ki kabeh kan. Ngono kuwi kan. Mbok kanca kantor kuwi kabeh ngono kuwi kok. Lah, mbok Mbok lagi demam kuwi kok iso ya kuwi nganu kuwi. Se Indonesia wae ono saiki. Ayo drain. Drama Indonesia wagu tapi. Mbak Agnes, salam nggih. Malam, salam dari Temanggung, Mbak Agnes, sugeng dalu. Nggih, terima kasih, sugeng dalu halo. Semuanya selamat berlibur. Ah, libur panjang ya. Sik sekolah maksudnya. Sugeng dalu, kok tumben mrei nggih. Iki menjelang Ramadan sudah libur. Mbak request langgan sesideman, Mbak, kangen suarane jenengan. Agnes. Halo, Mbak. Gimana kabarnya? Mbak Christina Yundarti. Lama tidak bersua, tidak menyapa. Semoga sehat selalu, Mbak, ya, Mbak. Ya ampun, Masya Allah, Tabarakallah. Sugeng dalu, Bu Yani. Halo, warga Leres tampil kapan? Tanggal 24 Maret, bar Lebaran persis. Ditunggu ya. Semoga dapat kartu hitam gol rencana Dewa Perang. Rasanya kan ya aneh. Sama Muhammadiyah sih sesuk ya. Belum kok Eh, sesuk? sesuke maksudnya tanggal 12. Jare 19. 19 NU to jarene. Mbok emang. Ibadah agak engko ya. Besok. Ibadah. Jangan. Ayo, manut lah aku. Beh, Iso ngono ki lah sih maksudnya. Melune poso melu sik keri, bodone melu sik dhisik. Beh. Ngawur. Ono ora sik ngono kuwi? Ono. Di mana pentasnya, di ketoke neng Gunung Kidul apa ya? Lupa aku. Eh, kayak gitu ya. Sugeng dalu. Eh, ndak ora. Heeh. Piro? 12. Mau 30 ya. Tunggu deh. Saiki 12. Kenapa apa? Kan yo gur do pengen menyapa. Halo. Kan yo do duwe kepentingan. Jenengan ke Jogja apa dulu, Mbak Jogja? Anu Mas, puas utang puasa wingi belum lunas, kira-kira tahun ini hutang lagi cek dipercaya enggak ya? Oh, Sumpah aku ora utang lho. Full yo. Ojo kakean utang, tidak baik. Kata Mbak Ika mau pentas di Magelang tahu berapa, Mbak Es? Tanggal berapa ya nggak tahu ya, Bu. Ora gading. Mbak lu. Kemarin kula malahan, Bu, ten Tidar kula. Terus dek delok. Katanya di Sleman, Mbak, lah ya di Sleman. Bogor ya poso NW estimasi 19, Mbak Agnes. Ah, aku manut lah melu ndi-ndi. Sik Ini ini. ya Muhammadiyah lho nek kene. Ayo nek kene Muhammadiyah. Bantul lah iku. Aku mesti ngelamun lho. Ngono aku. Nek Mbak Tatin iki Kulon Progo nggih, nggih. Kula Sleman. Sama-sama. Saya ceritakan pada bintang-bintang. Saya malah nggak tahu, Mbak, acara apa. Itu merti desa, merti dusun. Tidar Selatan neng di jenenge wingi Trunan, Trunan, Bu, Trunan. Maksudnya 24 Maret pentasnya di Sleman, aku nggak tahu, coba lihat di Dalang Seno, paling wis di share IG nih Dalang Seno. Aku nggak apal nek lokasi nih, ngerti tanggale, dinane berarti. Eh, pokoknya, Mas. Kan. Poso melu sik keri, Lebaran melu dhisik, ayo kuwi apik. Oh, oke ya ngono. Lah ya kan ini oke kan sik ngono kuwi. Ya aku yang ngono, Nak. Selamat malam. Iya, Mbak, di bawah Gunung Tidar nggih, leres. 24, 28 Maret, ah, aku pentas terus wih. Waduh, gayane, amin ya Allah. Belum sempet dolan. Belum kayaknya iki Jalan Seno ya, ditunggu aja. Aku nggak tahu nih lokasi lokasinya. Streaming aja ya besok. Kalau Gunung Kidul kampungku saiki lagi tenar, kamu berubah dusun Wotawati. Oh nggih, itu masku sik sampai sama Mas Joni kae ketok dusun Wotawati yo. Iya. Ini anu, di Subo no. Hah? Di Subo main. Bengawan Solo Purba, Dusun Wotawati, Gunung Kidul. Ya iya paling. Sik enggak eneng matahari kuwi yo. Di Subo. Eh, kok enggak? Di Subo dah lagunya. Aku ora paham. Kok wis ngantuk ya hene? Kok kaya jenenge omku. Lah gabut e, Pak. Engko nek ora nge-live ki ya ora ngantuk. Lho itu. Nggih, matahari terbit telat, tenggelam cepet, Mbak. Oh, alah gitu. Itu masku yang udah pernah sampai mereka touring. Tapi kapok. Soalnya kesel. Gak tau touring, lalu touring gaya. Dia nggak betah naik motor jauh. Sampai Pacitan. Terus ten mriku, ten Kotawati niku. Hai hai hai. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Jatuh cinta memang manis. Na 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 ni, ni, ni. Tanganku sayang, ku tarik selamat tanpa. Kapan niku pun dangun apa dereng anggenipun touring? Dereng sih. 2 bulan yang lalu paling, lupa. Kayak gitu tuh, Mbak, mulute lah bene. Sing penting ra kelebon laler. Mbak Mas ini yang kemarin nyumbang gending mawar kuning nggak diajak berubah bunga. Kalau pas ada Pak Seno ya mungkin bisa jadi, tapi kan kayaknya enggak. Ya sih, di WA emang kuwi wae. Belum bisa merekrut, terus kok kok sih dene. Tidak kelebon anu. Apa? Mungkin oke ngamuk. Terus alar. Buat regenerasi BL. Kan sinden BL masih itu kinyis-kinyis semua. Kayak ngarepe. Ya paling besok bisa diikutkan di ngendi ki jenenge, Pawenang. Nah, Pawenang punyanya Mas Gading. Tapi nek WL sementara itu dulu. Mbak Lam dulu namanya Agnes Silvia toh. Lu kok tahu? Ya, ngerti zaman cilikanku mesti. Agnes kula. Spill panumu, aku ora duwe. Ora duwe ya padake. Sekinyis-kinyis ini. Sing gedhe pangapuramu. Kalau 2004 ini sampai Pak Seno lho di tempatku rasulan. Ya Allah, aku lupa. Halo. Hai hai, betul damel mie lagi. Aku lagi malas mangan opo-opo. Jenengku kowe aja lali. Nek 2004 ya aku kelas piro ya? Aku 9, 9, 5, 6, 7, 8, 9, 2000. Aku kelas 1 tuh 2000. 6 tahun aku. Nek 2004 ya berarti kelas 4. Mbuh lah, lali aku wisan. Nalikane nandang susah sapa sing ngancani dek semono aku tetep tresno lan tetep setia ya kan Mas. Aduh, lagi lo di tempatku sama Mas Gading di mana niku? Niku di Juni. Apa kapan? 1 Juni, oh nggih betul. Iya, besok aku ikut ke sana. Jawa mboten Mbak Agnes, saya mau esok sampai saiki lagi terang. Sampai mengubah jadwal, wow, karek pergi-pergi ra iso. Sinden kondange warga Laras, amin ya robbal alamin. Yang 2019 pas Pak Seno. 2019 berarti meh corona. Corona tuh ya 2019 corona ya. Belum. Genggam tanganku sayang. Kula nderek PWKS Gunung Kidul. Oh nggih. Terima kasih yang masih setia. Nah, aku skin cantik aja. Amin ya Allah. Ini cantik karena filter kok. Jangan kapusan ya. Yang di lapangan, Mbak, belum corona. Ah, lupa aku tuh. Nek wis entek duitnya. Nggak tahu aku ikut nggak. Aku ikut po. Aku lali. Aku lali nang ndi pentas ngono. Lali aku, lalenan aku. Pokoknya pas aku cilik. Dan Mbak Sen lagu andalannya Gembira Loka. Nggak jadi JKT tuh, Mbak, besok lah habis Lebaran. Ditunggu aja ya, Rican. Besok pasti aku ke sana. Aku juga sudah rindu Jakarta. Penggemar WL Klasik, salam saking Taiwan. Terima kasih. Halo. Aku ini CEO. Aku deh. Wah, salam kenal dari Rio. Nggih, terima kasih. Salam kenal. Halo. Apa Mas Emo? Yo, betul. Apa? Rajin. Oke. Ya aku neng saiki malah neng TikTok aku FYP ku rajin terus. Padahal aku ora tau pencarian rajin neng TikTok. Iya, Mbak Sylvia di sini nah Pak Seno dulu terus kalau 2000 udah DP malah itu 1 Juni Mas Gading nggih terus dadi ten putrane sami mawon kok. Semoga tetap selalu langganan nggih. Nggak hujan-hujan, baru berhenti hujannya. Kapan kan bisa foto lagi? Kapan? Semoga cepat bisa ketemu lagi. Semoga lancar gayeng, amin. Sip. Bismillah lancar. Tidak ada halangan suatu apapun. Ora udan. Amin, semoga amin, matur sembah nuwun doanya. Doa baik kembali. Malam Mbak Gunung Kidul hadir. Oh, kok tamuku malam ini banyak yang dari Gunung Kidul lalu. Gunung Kidul memanggil ini, Gunung Kidul kangen sama aku. Juni kan lomba Lucky Yusuf dinuwet ming jajaran desane Rocky Gading Masa. Walah. Kisahnya kan gitu toh, Gunung Kidul tuh. Oke wayang. Nendi barat selalu hadir. Oke. Enggak libur menjelang Ramadan sudah libur. Wingi terakhir pentas tanggal 14 aku. Sekarang sudah libur sampai besok Lebaran. Selalu sehat selalu buat keluarga, amin. Matur sembah nuwun, sehat-sehat ugi Pak Jumadi. Kangen Gading Mayang sama Lintang, salam dari Jawa Barat. Hai. Ditunggu aja ya besok habis Lebaran. Saja ikut kamereno wonten napa niku dene sampun dangu nonton nang feedku ono. Basansa wingi Pak Wonder ra iso ngongkon aku rengu. Gini gini. Ora tampil. Wingi ra tampil aku. Foto Yudo. Saupama kaya ngenteni kumambanging selolaking. Kiseno kayaknya nggak ada yang bisa nyamain bagusnya, lucunya. Ya, semoga besok anaknya. Amin. Anaknya Pak Seno kecindil. Saya tukang ngubur-ubur Kiseno juga. Sing di pantai Siung ra bayaran, oh, kuwi viral yo. Ketok tapi aku ra melu yo. Nah, aku ya. Babani. Aku ya melu. Aku nggak ikut ketok pas di situ. 2000 piro ya? Sakake iku. 11. Soale Pak Seno itu biasanya iki ditalangi dulu nek pamane belum komplit bayarane gitu. Oh, ditinggal panitiane lunga apa iku, Mas? Terima kasih sudah respon komenku dilanjut. Wassalam. Waalaikumsalam. Terima kasih sudah mampir. 2010-an ketok eh. 2010 lah, 2010. Masuk 2010. Udah ya. Oh. Aku melu nek ra wis melu. Apa? Ra. Iku pas ra ikut tapi kuwi ketoke. Aduh yo ya Allah, terus kepiye saiki keadaane? Ngapa iki anak-anak. Ketoke diikhlaskan lho kuwi karo Pak Seno to. Ini es krim. Beli es krim. Oke. Tapi selalu dibahas. Waduh wae ya ora ikhlas iku berarti. Lah yo piye? Kak, Sakake Pak Seno iku. Kak, habis Tombok geden-gedenan. Muga Mbak Ales sehat selalu, amin. Bang Kobar terima kasih. Sehat selalu juga. Kamu tuh tanggal 27 Maret ya, Le? Oh, habis lebaran. Nih, Yeay. mau beli es krim. Kamu umur berapa tahun? Umur berapa tahun? 5 tahun. Waduh. Iya Mbak, besok ketemu di satu sini kayak tak foto ya 5 tahun kok udah besar ya? Siap. Awas di sini ada kecap lho. Rumah tok adem iki. Ya ngambil tisu. Kamu kok Sugeng dalu, 5 tahun udah ada besar ya, salam kagem warga Laras. Nggih, sampun libur, Pak. Iki sampun libur sampai besok Enggak lah. lebaran tiba. Bisa tambahin. Habis lebaran. Jatuh Mas Gedeng dan Mbak Lina kapan lagi Mbak? Aku nggak tahu. Kalau jadwalnya itu Maret ada, April kita ano, Mei, Juni. Tapi nggak tahu sik karo Lintang sik dia aku ora ngerti. Sinden warga Laras ya, insya Allah iya. Lah ya iya. Gitu gitu. Ya kan kakak dua sikile kang ngono. Kakak dua kalau nek arep nonton. Wis kakak ya. Oh, jadi kelingan almarhum Ki Seno. Mbak Agnes, hai. Didoakan saja. Besok dari terawih pertama ya. Lah yo kapan sidane iki? Masih ikut nyinden warga Laras, masih dong. Streaming. Dalang Seno. Masa sesok toh? Berarti bareng iku ya. Bareng Imlek ya. Alamat palsu. Apa sih bareng Imlek? Iya udah mulai. Kok bareng Imlek? Oh. Bukan sesok Imlek. Sedih ya Mbak ditinggal Mbak Ena, wong aku ya hanya seringnya mlebu milih kalau muter video nih. Ya sedih. Ya, tapi gimana lagi, sudah takdirnya seperti itu. Harus tetap semangat dan bangkit untuk tetap bisa berjalan. Oh. Tak apa ta? Kok glodek-glodeknya apa ya? Sendi? Mbak Agnes lahiran tahun piro? Berapa yo? Coba tebak. Tahun berapa? Nek koyo ngene iki, mangune lahiran tahun piro? Berapa? Tetap semangat mama, kamu gak bisa gantiin bapak Mbak, amin. Semangat kegembean, terima kasih semangatnya. Matur nuwun. Lahiran tahun 55 ora, aku 45 bareng karo kemerdekaan. Pak Doni ten pundi Bu Agnes? Niki nembe klekaran. Sik jare ket mau ratus rasido 92 salah. Lahiran tahun 90 salah. Ketuaan kuwi. Ya Allah, aku berarti itu banget ya wisan. Ora tau di special kayak sih. 95 salah. Hampir. Hampir ya berkaca. 94. Aku anak 90-an kok. Sudah kepala tiga, ya Allah, rasa sadar no. Aku merasa masih 17 tahun. Mbak Nawi suruh melu terus ya Mbak, aku kangen karo wajah ya. Saya juga kangen, saya nggak pernah ketemu. Seumuranku Mbak. Kata ibu 90 Kak, bukan 17 tahun aja ya. Aku masih merasa 25 tahun. Ternyata sudah kepala tiga. Ya Allah, Masya Allah. Aku 94 90 ki ketuan. Yo, foto ketuan yo Mas 90. Tua banget. Kok kumpulmu? Sik merasa 90 langsung nguring-nguring. Tapi kok rong wae-wae iki piye, Mbak? Waduh. Ra apa-apa nek cah lanang iki. Jare Tua-tua keladi, semakin tua semakin menjadi. Ora apa-apa ya, nek urung nikah, urung isih jomblo iki ra apa, nikmati. Oh iya, iso neng ndi neng ndi yo to. Nikmati sik. Angger bahagia rak lho ketok Masalah, enom. ini Iya. bojoku. Hah? Nek bojoku golek masalah. Kok iso? Iya, tenan. Wah, emangnya aku masalah untukmu? Penggadaian, penggadaian. Ya ora ya malah nggawe. Aku sih warga Laras apa kabeh, Mbak? Alhamdulillah, terima nuwun. Aku 92. Sip. Ya ora apa-apa ya, Bah. Santai yo, ayo lah. Kenapa? Oh iya Mas lo, ayo. Betul. Purworejo hadir ya, terima kasih. Spill Kang Mas, Mbak. Ra gelem dispill. Cen oh Mas ayo. Jebule saiki winter senior, Mbak. Kok senior ya? Tanggal 24 Maret yang paling dekat. Bojone spill, Mbak, nggak mau di spill deh. Waduh. Gaya sok-sokan. Ora sok-sokan ya urung aduh. Cel. Ora tau adus sak tenan. Mboten neng pasar malam, Mbak, pasar malam endi? Sing ono endi sing ono? Aku ora tau dolan ning pasar malam. Denggong ah. Ora ono ya Denggo. Denggong ndak dino nang pasar malam. Ora ono Denggo lah, aku dino lewat Denggo lah. Ono ya wingi. Wingi. Ya. Denggong lho, jare ora ono wingi iki. Ilang, ilang. Wes rampung baru kuwi ono meneh. 24 Maret dalangnya sinten Ki Gadeng Pak Wukir warga Laras. Rame Mas, rame jare. Iya, Bang. Oh. Itu ora tau ning pasar malam kok pilih arep ngerti. Ya kan aku lagi Denggo. Mbok ana sing kepencut aja. Oke deng tapi. Tuh. Ono tuh. Alah kayane. Sebelah lor. Sebelah lor jare. Ada di pasar malam Denggung. Ora ono ya Denggo. Ono wingi iki, Bil. Coba tak tekok kayak Didi. Ono kan wingi wis rampung baru kuwi ono meneh. Ono berarti gedung kesenian. Oh, paling tapi Kok sisih ketok ono? sik ning sebelah kene ono. Kok isih ono? Sik nang kidul. Oh. Heeh. Dalem Mbak Agnes cerak Denggung oh. Heeh, cerak banget. Nggih. Ngendi ki Gading, ngendi ki Gading Mbak? Kapan? Tanggal 24. Mbah aku ora ari lokasine, aja takok lokasi yo. Mbak Agnes dandan rada tua dole mening. Amin ya Allah. Soalnya nganggo filter. Efek filter. Aslinya piye? Iya, ayo. Iya. Ojo setia karo pasangane wae, Mbak. Ojo setia karo pas. Ayo aku setia, aku cah setia. Aku bar lewat Mas. Oh. Oh iya. Lu nih, boleh. Jaluk nomor WA-nya Mbak Elisa. Aduh, ya tanya Mbak Elisa aja. Aku nggak takut-takut kalau soal nomor menomor itu mau. Takut mengganggu enggak. Nanti ndak dikira saya menyebar-nyebar gitu loh. Takut lah, takut tanya langsung yang punya saja. Sherlock tak delok Mbak. Delok apa? Hele. Sesuk aku meh neng Denggung, sesuk esuk arep tuku sego pondoh nang pasar Denggung nggone Mbah sapa kae? Mbah Galak. Mbah Udu jenenge Mbah Rejo, Mbah Harjo. Eh Mbah Galak toh? Heeh. Mbah Galak pol. Aku sesuk arep tuku ndone. Aku sesuk arep nang pasar Sleman, bar kuwi ning pasar Denggung. Sapa arep ketemu aku? Waduh. Ki Gading wau lho, Mbak, aku ora ngerti. Aduh, Tanggal 24, heeh. Mbah Galak, heeh. TikToknya Mbak Elisa apa Mbak kita Mbak Elisa kira pakai TikTok kayak di IG-nya mawon IG. Mboten nyuwun nomere kula mawon napa? Aku saya nang Denggung Mbak Mas lari pagi. Yo. Pendan lari pagi nang. Hah? Lari pagi kok nang Denggung nang Penda ya. Ora lah ya nang Denggung akeh ya sik lari nang Denggung. Penda ya banyak iki. Debu diwe nang Denggung kok le lari we. Heeh. Heeh. Aku biasanya neng Pemda ora ding gur pisan. Aku ya Pemda. Besok, Mbak. Nang Pemda ben esuk aku. Nomor rekening nek iki yo tak kirim. Malam, Mbak Nes Jakarta hadir terus sembah.